konvoy. Soalnya udian. Soalnya udian. Oh, udian dalane lunyu ana kubak kabeh kok. Berarti ini beber to ning kene ya? Beber. Iki berarti ana barengan piro? 4. Barengan. Oh iya, barengan besar ada 4 ini, guys. Barengan 1 2 3 4 terus yang kecil 1 ada iblis merah. Iblis merah. Oke, kita kenalkan dulu guys ya. Kita perkenalkan dulu. Ini ada barengan apa iki? Kendal. Kendal iki sing nggowo kok. Arka, ono iki barang kok, ono apa jenengan iki? Lea. Pertama iki, pertama ini dulu guys. Rene mah agen ketok. Lah. Pertama ini iki nggo apa, Ma? Lea. Oh, Rama membawa Lea. Terus barungan kendal, barungan kendal siapa? Arka. Arka. Sing nggo barungan kendal iki, guys. Terus iki apa iki? Macan putih. Macan putih. Macan putih sing siapa? Pais. Pais. Pais siapa? Pais gendut. Terus di samping macan putih ada macan kuning sing nggowo kering kering di samping kerikil barungan kuning ada apa iki iki barungan apa iki kumbang hitam kumbang nggowo sapa eh Siti Siti Adiam Adiam kopi terus ini ada satu lagi nih satu lagi ada apa iki iblis merah ya iblis merah iblis merah sing nggowo Farid. Farid. Sarif. Salim. Salim. Farid. Oh, Salim. Salim. Sigo. Wes berarti siap kabeh? Siap. Ya, Sigo saiki. Langsung let's go. Kita lihat bes. Bocil-bocil bermain barongan ember, bebar. Let's go.